Pemanasan lur. Sadar ora? Burung-burung. Sadar ora? Rasa nopo iki mang? Yo rasan toh. Asli. Aprilia apa itu? Udah makan nih saya kasih dikit-dikit. Rasai. Nganti wong. Bedane iki campur kupinge kuwi. Iya nih cakep kuping ini. Sandal mangap. Itu kabeh. Ayo. Saya nyemburi ya. Kita batilinnya. Mulai kita play kan balik. Sabuk biru lho iki aja kok engkrel lagi lho. Tinggi. Berapa ini, Nen? Cepat. Jadi, Mas. Ayo, cepat, jatuh belakang. So. Ora bisa bilih sik. Kowe nek apane ngono? Maju. Saya nek langsung. Japan jatuh belakang. So. Langsung lo. Langsung ini. Yung. Itu beruntang. Itu bapak bokong. Yungan. Duduk. Mukul. Biasa lho Pak Depeng. Sawangan tuh dit. Wah. Wah, gayamu sak tegang. Tegang apa ora? Beh, tuan anan nih. Iya. Piye? Sehat? Piye, Bro? Semangat. Semangat, alhamdulillah. Semangat apa ora? Mas. Ready ya? Ready. Oke. Omong ora gampek. Ene poconge ora? Omong ora gampek. Ene ora. Ene lho. Omong ora gampek lho. Ene lho. Ene lho. Ning ndi? Salah kijing kayak ban ndi kuwi.
Ora. Kowe kok kudungmu kok ngembun wi. Nyapa Ambrik iki? ya apa lho, Bang? Iki sak munggah to iki. Kok aneh lho iki. Mati lungne apa anu jujur-jujuran iki karo aku ora tak omongne pokoke. Mati lungne apa oleh golek dhewe. Dari susah men to, Pak. Nya. Oleh golek. Mikir apa sawitmu rung panen? Nek mikir waler regane saya muda. Lah kok ro. Yo, Ning jerone kuwi. Kok kapakne? Iki kapakne. apa kok goli, Mang? Balik nonel lek kok gol. Enggak ngono. Kiji kok le. Kok balik neh. Lah terus. Piye? Ki ketara jebobok ngono to, Mang? Apa piye? Sak ngono ya. Kowe iki kok kendel hitungane grayak-grayak. Ning opo ki monggo? Delok le petang-petang. Ning jero kijing. Kijinge digol. Kok grayaki. Iki di sembrono lek uripne piye? Kira ya ora apri slamete wong nyambut gawe. Plastike man digoleki lho. Lha plastike tok kuwi digoleki. Iku takokne biasane. Ki dibuang ndi, Mang? Plastike ya. Ya ora gosok plastike. Piye lho, Mas? Lah, Mas. Ki kemarin yo kendel men tebake rono. Yo ngalah ki awakmu iki engko wani tenan apa ora? Wani apa ora? Jenengmu sapa? Ana latihan neh bro. Tama. Bocah ganteng e to. Tong latih kowe. Iya lah detak jantunge jen seker LHK. Nyapa ora tau dolannya kok terus terang nang pojok. Kowe wani apa ora? Tenan. Asli. Wis burung. Engko lek dadi ulen-ulenan gah lho kancamu. Urung sasane oleh kok golek siswa. Wong isih padha siswane oleh kok golek Lah siswa. kuwi dikek gambaran. Gambarane ngono kuwi. Aman nangis. Ora. Aman iki bapakne Pak Purnomo kae. Nyilih sabukmu. Lah iki mang aku sing kene kono ora ngene lah ngeleh mang. Sabuke kuning kok. Wong cetuk bohong. HP-ne anyar neh, ate koyo ngger-ngeren aku. Wong ben minggu HP-ne kok anyar. Nekmu. Sorot padaan ya. Sulap Iya. Lah ngene. Yes paling ndak kan kamerane kuwi mengko. Ora. Iya Pak Makram kira Pak. Wedi apa ora? Om. Wah, ki malah diguyu to. Ora. Aku om. Delok ya rek banget. Iya Pak. Model iki wis ngono kuwi ya. Ngono kayak piye sih, Lek? Balamu to? Iya. Saestu kok sak. Di alam kubur. Wis ngono kuwi ning anu kok ning deke keranda. Ini pacar, Bro. Yo nangis, lah nangis ngono. Asli. Pacaran karo aku piye? Ya kok mboten. Kok ditolak alus-alusan lho. Aku jane padahal gede. Dhisik bener ngedak ngantri kok. Piye opo neh? Mboten, Pak. Kowe ta sing ngelungne sabuke, Mas? Kowe to sing ngelungne sabuke, Mang. Ora percaya aku. Ya jare Mas sabuke teko nei ngono. Kok nei? Ya Allah. Bang, kene ngeden-ngedeni. Padahal iki dhuwur ki sing dipasangi sabuke. Rambut kuwi abang ora ngene? Kowe ora olehmu sabuk biru ya tanda tanya. Nek di Siswa koser sitok tang. Iki sarmu gak iki? Maranono siswa sitok, aku kesel wira-wiri ya. Ya ndang. Oh, tekat kene engko mentalan barang arepan kok. Sabuke yo Apa nisor ae? Kowe pilih ngenteni nisor apa ning kene? ngene gur ombo ki api. Kene lho dijaga. Lah iya kok. Nek sabuke biru digowo Mas ning lho ya. Lah olehmu biru berarti ana sing Ono iki enak lho. Nek wong wedok rambut itu. Ning kowe iku. Kayak mripate iki anu. Pacarmu main ngendi lho? Nganti sabuke. Kuwi, lah kuning sabuk olehku masang mang. jalukan lho. Ya piye usahamu? Apa sabung apa piye? Gegeri. Apa iki? Apa iki nya? Mas. Ya iki lho. Api iki mah gede kandel. Iki lho. Piye omong Iki siapa? Piye usahane api bisa? Lah nyatu ndak wani Pakai omong langsung saiki. Pakai nang ira arep. Penaan lho. Jadi Mas. Ya lek njaluk piye kok? Tak sekirane ndak wani ki omong saiki. Ya apa kan? Iki sabukmu. Lah kok ora oleh sabukmu. Endi? Lah aku lek ana resiko Yo ngalah. Ate kok beteti kok ambungi barang Mbak kuwi. Tak kira lagi apa kae? arek oke apa? Geges biwek lho. Apa isi usum? Aku ki piye senenge karo Gue mulut ora? sabun biru oke. Wis berjemur. Ya gede disauri. Oke apa? Piye Dit? Sayang biet yang anake. Ready? Lugo sabunan. Wani yo. Buan tok. Lah sabuan iki wis disabuk.
Iki kabeh wong kae sing ngene iki lak nyeluk kowe mama, lak kowe nganti ora nyeluk mama tenan. Ojo nyeluk mama. Mami. Terus kowe mami. Mami. Piye lak nyeluk kae? No liyo lho, no liyo. Oh, nek generoh genap. Karo ngetno lho. Karo ngetno genapal. Makmi. Oh, cah arep rasopan gede. Men, iki bojomu piye, Men? Diceluk artimu lho. Makmi jareke piye bocah iki? Piye? Jarene ngomong piye balen ono. Mboten skram. Ngomong piye jajal balen ono neh. Makmi. Lho, Men, artimu bojomu piye? Mbak sikap Jangan ngomong. Makmi piye? Ayo anu. Gabung barang. Oh, Lho, wani apa ora? Kok ngesar ngono terus ya? Piye Mas? Reaksimu? Aman? Piye? Oleh sabuk ora? Gagal Mas, tapi kula tetap semangat sudah bisa mengikuti tes ini. Alhamdulillah tetap semangat. Semangat. Jaga Mas. Wis golek yo purung, Mang. Sampun, goyo pun kula eker-eker. Ngasih gendenge cungkup ceblok barang Mas. Tapi ndak nyetuk. Mboten. Berarti urung rezeki. Nggih, dadine meh telas kantor sementen kantor setunggal sing. Lah iki oleh asli. Iki adike Mas Haris. Adike Mas Haris langsung. Salim pokoknya Salim. kudu salim. Kudu salim. Bayu. Lek pacaran 5 tahun. kowe tak joto sih kayak pacar tak rebut. Oleh ora? Yo gelut. Ya jam melayu loh. Piye lo pacare malangan iki? Piye kok malangan? Mental, lek ada sama. Piye lo iki dadi wong lanang arek monggo masih digudo. Asli lur pacare asli original. Ora settingan. Saya menembak secara langsung apa anu? Apa kok HP Dran? Saiki Tembak tembakan dan piye dan ngomong. aku kok tembak orang loh. Seru ya. Dikondisikan. Carane pacaran ki Tembakan dang, tembakan saiki. Carane pacaran ki piye? Ungkapkan perasaanmu. Meyakinkan pacaran gak tenanan. Sedeki tenanan. Pacaran. Iya Pacaran dia sepisanan danu piye? Piye mau? Dang. Piye danu? Tenanan lho. Sepisanan. Iki asli tenanan. Real. Ora sah basa. Rasa boso biasa. Apa tidak diwarai? Iya lho iki. Ungkapno teko Iya, Tenanan iki perasaan iki tenanan cah, tenanan. iki tenanan iki. Tenanan. Real ndak settingan. Enggak settingan iki. Mbake bareng yo ora settingan jawabe. Seru sing tegas. Saksinya akeh lagi. Jawab. Pacaran lho. Jare murung ditembak. Ya iya. Jarak murung ditembak. Pasti. Tembake kur ning HP kok tembak ora? Cek jawab piye? Ayo, anu. Oleh ora? Iya, ki saiki tenanan. Saiki tenanan secara adepan real secara langsung. Magane pedhek ora? Kene. Wes, ngono tok. Oleh ora? Dadah. Langsung ae. Cek njaluk izin. Salaman. Restu kae lho. Salaman. Tenanan. Salaman. Yo salaman to karo pacare. Pacare salaman saya. Ndang munggah layu. Layu. Sopo sing layu munggah? Keno adik. Kene, dikene. Iki kan medun ya. Eh, Yo jalan kerah. nyapa lo kok kon medun? Sik to. Arti takoni kok malah medun. Yo
Oleh sabuk apa ora? Ya ampun, mesakne wong. Kayak nyetokno mbak-mbak sing lungguh ning kono ya. Sing nakoni sampean mang. Mbak, aku ora oleh sabuk iki. Iki piye petunge ngono, Ndang. Ndang. Mbak-mbak iki mah lho sing arep kok sing makmik. Makmik iki mah lho ya. Laporan yang makmik ya. Laporannya makmik. Ndak. Ndek, Ndang. Ndang. Dilo makmik Eh, makmik mang ndi lho Kak? Ayo to. nyedek. Nyedek. Kono lho mat. Liwat kene lho, liwat kono. Lah. Salim cium tangan sik. Rasukannya mama. Salim ti sayang. Lah paling lamun nyentuk ning kono mang lek. Iya ngono ndelik ning kono ngono mang. Kepeden. Ning cedeke aren kuwi. Asli, ning kono mah nek jenenge tulisane sapa, Mbah sapa, apa piye ngono apa ora? Cetok Mbah. Sapa? Mbah sapa? Mbah Sadin. Aduh, lah iki lah apal ngene bocah. Lah wong lungguh ning kono. Golek iki ngono. Kok ora cedhok wong ning Buka Mas ya. Masan 2 kali kabeh iki make. Sing sakit mang ndi sing sakit. Heeh. Mas iki sakit kae. Saiki mari pisan. Alhamdulillah. Wani tenan, Mas. Insyaallah Mas. Aruh ning dhuwur situasi iki. Wani ora risiko nih. Antun. Ana ngene-ngene terus ora tanggung jawab lho liyane. Urusane sampean dhewe-dhewe. Sanggup tenan apa ora? Mumpung urung kadung nganggo ora ritek. Aku Mas. Ora oleh sabuk apa wijole? ora agak. Undangan. Apa? Tendangan. Sampean apa? Dan Mas. Yo halang Undangan piye wae maksudnya? lho kok dadakan. Ditendang. Mlaku wae, mlaku wae. Mlayu sing banter. 1 2 3. Jerekmu tendangan. Ditendang apa nendang? Mang tak takoni saurmu piye, Ndra? Ready pangkane iki. Manggane Mas. Ready. Terus ning kene ditakoni, saurmu apa? Ayo tendangan. Ngantukan. Tendangan apa? Ditendang apa nendang? Apa iki? Pengen mbak warga, salah sijine nek pacare. Mboten, Mas. Dititip-titipne ngono ya sabuk. Mboten, Mas. Takut gawe ya. Kiat, Mbak. Ya lek kiannya apa nek Titip-titipne. titipne? Mboten. Oleh ora? Ora. Ning opo oleh memang? Sing. Siapa? Kok apa ngono? Serai pandosa. Dhuwur. Lah ning dhuwur ora ditu sabuk. Tendang mayu. Iso biru nang. Biru nang wong diteles apa? Tendang lari ya. Coba mana iki? Menendur ning apa? Enten napa? Napa ada yang dredeg ngono takoni. Yang mati ora, Ndul? Lha kok ero? Apa kok dudak ya? Lha kok ero? Sabukmu iki. Wedi ora kok ngono. Kuwi langsung oleh apa sik dadak mubeng? Mubeng. Ning apa ki, Mang? Ora foto iku oleh. Ning apa? Pandosa. Pandosa piye? Ning kijing ning Pandosa. Kijing. Tanganmu ngapa koyo ngono rupane. Apa kok raga iki? Pangapunten Gusti, kula gede lepat kali panjenengan. Aku Jajang aku Mas awas ngenahi. Foto nonton. Gimana ning apa nggone? Nyapa nyuwun? Kijing gak? Kijing ki mati ngeh. Jenenge sapa? Kijing. Keplek kok. Gara kok delok. Dadi ngapusi. Aning kei. Ijol iki sing padha ombone. Tenan opo piye? Siap delok jenenge neh ora? Bar iki munggah neh deloken jenenge kijinge sapa?
Berarti ini naik ngelungi gumang aturan ora dhewe. Lah iya berarti delok ning olehmu ning ndi jenenge sapa? Tulisane. Si Sutonoyone Yo sapa? lho. Warnane piye? Lah iya lah supi kon delok kok supa-supi ae. Lah berarti ora mungkin lek ngene lali. Wong sik lagi medun kok iso menglali nggone. Berarti ngelungi gumang Berarti lek ngekeki kuwi mang. Lah wong masih dipasang nek loro. Lho nglatih sabukan jadakan. Wis kae siji. Ning kono Latih sapa lho? kok isih neh to no. Ah ngapusi kuwi berarti. Are ngekeki berarti. Jeremu ning gubuk pandosa. Kowe tias wirase. Kuwi rokokan barang hitungane. Sing tenan sing endi? Apa rokok iki? Dilok. Yang lain sidane. Dan jaluk. Tekan ning jenenge to mesti. Ning jenenge ora? Nggih. Sik ora kok iling-iling. Ya berarti aku ora percaya lek memang olehmu ning kono. Bar iki munggah deloken sapa jenenge. Rintisan ngono. Tinggu lho. Tinggu sik ngomong mau. Tinggu. Ya kerapian toh. Mosok kakan ngono kuwi. Aku lulusan. Kamu toh. Cepon sabumu kuning. Ki tinggo sing kuwi. Tinggu sama. Ya Lah iya ngene. Ki oleh karo ki oplar kok engko. Lah iya Karo latir sapa? ya ini barang wis latih. iki cepoten lho sabumu. Dang. Kok malah anu sih? Ya apa sih kamu? Sleo. Ini satu bang laju. Kowe engko dibabuk sisan kuwi engko kok engko. Tak gawane. Tak cekel iki. Sing kuning lho. Sing kuning ora. Ora tak jaluk. Jaluk wis ben wis Gagae lho. Kayak kok ning ngeseri gasak wong nah lek kowe wis caramu ngono. Gak ora matut piye iki aku lho. Lek kowe wis rampung. Utuh. Lah ya genang. Ngono iki ati kerempuk. Lah nek iki opo? Kowe nentang wargamu to? Iya. Lah kowe warga utuh. Lah iya gawe nang. Lah iya warga iki gawe wong kuwi oleh-olehmu dhewe. Lah ngrekasani dhewe kok. Nang gawe. Ki perkara engko bujet karo. Gawae lho. Koncone iki ning dhewe akeh nyapo iso ora wani nyang kuburan lho dhewe wani. Walang kowe pikir Ora ana sing ngaku ora kok bujet yo ben. Sijine. ada sing Wis tinggalane lho. Pikir. Iki bisa. Bagus banget ya Allah. ya nek sing gawe ora. Kowe arep medun. Iki kabeh warga sini kene salamono kabeh. Podok ngisor kabeh salamono. Dina saiki. Yo. Salaman. Dino. Yo salam. Salamannya. Salaman ki medun. Salaman rawani piye ngene? Jinso ngono. Konsepmu lho. Medun yo. Unik. Kabeh salam sini kene. Kae wong-wong sing nunggu-nunggu salamono kabeh. Engko teko ngisor kabeh salamono. Andalan ndak mau. Ya apa kok. Aku pilih boyer arek. Cewek bareng disalami lho ning sana. Ya seneng-seneng wong salam. Salam lho. Sing kuning iki. Nggih. Wes. Meduna. Medun. Wis ta Meduna. Iki salam. Aman lho. Deni sapa? Wani bareng ki. Wah, bagus ah. Sosial sabun biru lho. Lah kok gelem apa wis dadi warga kowe? Lungguh to. Lah kancamu ayu bik kuning kuwi sabune. Dah nyapot cupot. Sapa ngakon nyupot? Sapa sing Sapa ngakon nyupot? Ora salah cepotnya apa sapa ngakon nyepot. Iki takon iki saurono dhisik piye le nakoni tujuane apa ngono lho. Kok Bilik kuning kabeh. Lah, wis tak omong ora anggap to kowe. Iki samaran blondrok. Oleh bocoran lho. Oleh bocoran. Kami ku kader bendut. Rabuan iki sing kene ora isor kono.
Ngomong wong Peri girang. lho. Ngono wae kok nggo to nggo. Nyandi anomu, benekmu. Harus apa sabun? Mas anu Predi. Sabun nggih. Pergi lah semono, kewakmu semono. Masa Ora tau, Masuk ora gak? tau latihan to kowe. Ning ndi? Kok kalah gak sabun. Iya, Pak. Wah, darimu teko Kita itu nggak sabuk biru harapan. Salaman neh. Ya biasa lo ngelirik iki. Wis sabunmu kok. Lah kan terus wis nggawa sabuk kowe. Ya apa Mas gawe? ini apa di kiri ini iki. Ayo. Ning ndi sabun? Sopo sing gawa mengke? Coba sapa? Apa? Ora gawa. Ini ya sawah jenenge. Yo apa iki adek cok ngene iki. Lha kok enggak ae. Lah kuwi apa disabuk dereng iki? Betul ta kowe? Kerene trek. Sabung. Ini Surabaya. Kowe cemburu iki. Kabung. Enakmu dhewe iki. Aturan nang ndi sing kok gawe? Salaman sik mungkar ono lho. Ya apa ngono kuwi? Ya apa ngono kuwi? Mau meneng udrang-udrung. Sopo iki sakwene iki 1 milion. Sing ora kira to? Dimang kae. Lah ora ning piye jaremu wong ditendang apa nendang? Pilihmu nendang. Sing arep kok tendang sapa milion ta? Ya digecek apa ngecek ngono maksudnya. Wis to milion sapa sing arep kok tendang? Aku lho. Ora resiko. Ambian wong nggih tendang meneng ae Trimo. Mesti bales jelas kabeh. Wis milion sing arep tendang sapa ndak? Sapa sing arep nendang kowe cegah wong pilihan emang nendang apa ditendang awakmu pilih nendang wis milion ndang. Balanku tinggal 4. Ku pegang erat-erat. Sing gledes balen apa? Belum hijau. Semengi iki aja guyang-guyu. Yo sama. Yo gas. Isi loro ning dhuwur ya. sembarang isa-isa. Yo kene. Ayo tarik. Yo. Bintang kecil awakmu. Ojo. Apa? Ayo biasanya nyanyi apa le? Wah, mlebu FYP lho wisan. Ndang, yuk. Biasane. Yuk. Ndang seru. Iki ndek kuping ora to? Indo samudra pasang kang tanpa angenan tresno kumring sliramu sayang cahyaning bulan kang biar Benak saku request. Rotorena lho. Yo. Kowe. Karena apa? Duet. Ngadeg dulurmu to kuwi. Mepet. Jenengmu sapa jenengmu? Rada maju dhisik. Irma karo Tama sok. Kowe iki dulurmu lho iki. Tangane wis cekel duet kok. Ngadeg lho duet iki dulurmu iki. Iki ke dulurmu. Ngadeg. Madepe rene. Tatapan rene kabeh. Tatapan ora lem. Hitungan ketiga nyanyi bareng siji Sik to loro. sik, urung. Ayo yo. Lah. Weh, opo lho? Kono Ayo. pikir rono. Ngene ngono lho. Dengar. Madhep yang kamera. Awas iki makmu dhewe. Hitung ya. Ora sabun ra. Nyanyi bareng. Siji. Kowe banter suarane siji, loro, telu.
Weh, siji loro telu. Banter sek ora iso. Banter kabeh. Siji loro banter. Yo. Bulan kang sumunar akhir tawa yepi siramu kang tetilamu. Terus. Tamane timpet tok suarane. Ayo, sama ora kaya sing anu kok. Ora kaya ning video lho kowe. Opo? Los, madhep nyang kamera. Los, Madhep nyang kamera. Los yo. mulai terhibur kabeh kene kok nebus sabuk kok. Yo, dah. Los, gimana? Sekarang. Demi sabuk langsung madhep nyang kamera lho. Los pokoke, ya. Ya? Ya. Weh, mboten piye lho. Yo. Yo, tarik yo. Ro. Lo. Indo samudra pasang kang tanpa wangenan tresnaku mresi sayane bulan kang sumunar akhir tawa yepi siramu kang Wes. Wektune saya wengi lek anu ki diunggahne. Iya dong. siang pantoro Iya bature nyanyi kok kek menake ku. Bature nyanyi ki yo. Nggangi yo enek sing joget. Iya kok. Ayo, padha ngadeg. Yo, ngadeg, dikendangi, sapa ditarik. Dadi warga kok ora marem. Enek sing nggangi. Enek sing joget. Joget lho ambian. Kene lho, ana sing joget, ana sing ngendangi. Yo, sama sing ngendangi? Langsung. Nah. Yo. Weh, Iya. Jreng-jreng piye iki pasene lho. terus. Yo. Endi lho kendange? Lingkar rek. Laman. Panggarap kopi. Cembre. Iya tapi tulisannya sih, Cek. Anu, iki sing kembahan anu, kembahan lho Jan. Ini berapa? Ora. Kembangan nih kembangan lho. Genep. Genep ini. Rudahnya. Ini latih aktif.